Koma. Aku marah ya. Lek dames kok ireng nang nggih. Ireng ya aku gak apa-apa lho. Wong pancen wajahku ya hitam, tapi kan manis, iya gak? Kok tambah hitam, Lek? Hitam. Orangnya hitam. Hitam kulitnya. Hitam kulitnya. Hitam. Orangnya hitam. Aku batak kok ireng. Jam 4 langit mulai. Lentok para lek. Montore iki entuk di. Tapi ape kotor kono diwehno. Lah bocah bugang. Wong montor yo. Montor iki umpamane iki regane 187. Menyang mok 2000. Bukan. Ini paling 160 ayo ngono. Gak oleh. Yo wis. Montor iki tapi tak suwun ning ngene. Kon nganggo montorku mobil. Pamane mobil yo. Wong pireh kuwi? Ndek iki. Sore mbek Arifin ning ngarep. Terus Eko, Aji, Pak Erara. Aji, Pak Erara. Terus apa nih Ndek? Terus Jaki. Eko, Aji, Pak Erara. Terus Eko. Loh. Eko, Aji, Pak Erara, Jaki. Wong papat teh yo. Wong papat sapa ndek iki nggih? Ndek iki sapa nek? Wis mok kuwi tok yo. Lah ki mobil kan wis sedeng ya. Wong 6. Lho. Wong gede-gede. Lah Zaki kan cilik ben dikek nang tengah. Kayak bantal. Kene nggure ditumpuki bantal, lak engko dikek nang tengah. Lah sing ngguri sing gawa digede kek nang ngguri. Kan yo sedeng ae mobil kuwi sedeng, gak sedeng yo joke dijipuk. Aduh nggone nggih montone rusak. Aku iki anakku gak ndek pikiran kok sang. Wis main gejog kae. Gardane apa sing ambrol, syukur. Lah kuwi musa aku ngono, lho jegono gawan nak wis langsung kelep konten mobil jegono gawan ngono ae. Sel dandani Dik. Walah engko sampean sak mobil kawak ijek payu. Terik-terik iki kok showroom nggonku. Lah yo lah. Bayar. Dikek opah kula nek ora apa-apa, gawekno payonan. Dikekno kono. Apa terase Mbak Nar kuwi didandani. Terus digawekno garasi ngene. Tapi ki nek di garasi ki anu nggen kok apa jenenge? Mobil-mobil ku akeh nglumpukno kono kuwi sam. Tunggu tuku ngono kae anget ngatak kon dandani. Omahku lan didandani gak apa-apa, sesuk ben linang kok digolekno. Tukune pira dibalekno, sok ben nggo tuku tanah. Sing liyane nggo linar wis. Ora tuku yo ora apa-apa wis enek. Yang gua ada garasi, kan sesek engger ngene arep. Tanahe sesek kok. Nek umpamane iwak kuwi diuruk ngono ya sedeng. Beno tongger kok kabeh kok digawe koyo garasi. Ben nenek kricik-kricike air tuh bisa bisa menyehatkan pikiran. Kricik iwak ku anu lho nggih, anu otak lho. Terapi otak kuwi sam. Kricik mungkin terapi otak. Nek bajing urip bajingan kan kono. Bajing loncat. Ya wis ana guys. Tuku motor yo tinggu motor minggu yo dandani yo nek. Urung iki sama. Jenenge motor bekas yo nggih. Nek wis ora selae yo langke enteng. Motorku iki perak der, irit.
Montor kuwi apik mobil kuwi sama. Yo ngono mau tapi perawatane yo ekstrim. Dirawat yo tempat-tempat. Sekian sana ya. Kerwaras, seperti kerwaras ya tekan omah ngono aku seneng. Ngono ki aku nek omah niku kok ora entuk omah lele ya. Pikiran Bu Yuni nek bengi turu nang kono aku yo tak telepon, "Nduk kan mbek sapa nduk Bu? Mak." Yo wis. Aku jarang ndur. Mbok kon banturi mantuku ki, alah gak tahu aku tenan aku tak akoni. Ya mbek buke kono, aku malah seneng atiku ki anggere gak enek sing baturi ngono ki aku seneng ya. Bu Yuni kan anake wis gedhe lengger, lek bareng aku kan ijek bocah. Rafai paling gak suka turu nang nggone wong, ngejak mulih. Ndek kae urung dinggoni sapa-sapa tak nggoni ngono ki yo mulih. Opo gak gelem gak tau turu kono sam. Sing turu kono ki ndek kae sering pake. Turu nang kono ki pisan tok tak eling-eling ber tahlilan apa ber apa nek ngarani ngono. Kuwi mok kuwi tok. Gak tahu aku turu nang kono. Angger aku apa Bu Yuni nang kono ki baturi mantuku ki aku seneng ya. Angger bar lunga ngono ki nek bature ngono lho. Mbok kono ki ranti sapa-sapa. Mboke ning kene glewu, ya wis ngurusi keluargane dhewe. Ala aku ndek kaya ora niku omah kene iki malah gong liwang-liwung alas ra karuan kok. Kok aja nek ditiliki. Ora usah ngono. Nek buke ndekne kan ijek enom. Lah aku mbokku wis tuwek-tuwek iki yo reneng nek kata manjar di anu gek eneng. Gek enek lah renek aku ki reneng. Wis sak urip-uripku aku ki wis dikeki omah, dikeki panggonan yo wis mbek ora tuaku. Atik mikir kowe dhewean kok gak. Nek aku ki pikiran, aku mbek Bu Yuni wis nenek bature ngono ki aku seneng. Pikirane wong iki dhewe-dhewe. Nek ndek jaman kae yo los ape mangan ape ramangan wis teng domah. Ora ngurus tenan nek wong tuwek ndek jaman kae. Tapi nek mbokku ngono iki eling aku. Mi diklumpukno brambang ngono iki dikeki anake ngono iki ngger. Jiran nggawa ngono iki yo mi sitok. Kadang mi ngono iki disinggahno brambang elek-elek ngono iki dikeki sing apik ngono kuwi. Lumrah le mbokku ngopeni barang elek-elek ngono kuwi. Wak diwehno damai sing Mbak Yuki pokoke ya wis gwething iki ndek kae mulo. Engko anu lak diwehno damai lha piye wong jenenge brambang ketoke akeh elek-elek engko nek damis rene dingengeki. Ngono ki digawane apa sithik enek bawang ngono ki ya mbah loro mbah telu ngono ki dingengeki. Dadi campur aduk ngono makku enek lombok apik-apik ngono ki ya dipeme digaring dipethiki terus diwehno aku. Piye dong pancene duwene ngono ki wong tuwek ora iso ngkeki makku ngawula nang anak, ngopeni anak. Untuk opahe ngono ki gak wis bungah terimae lengger. Gendan kekno nang anak. Tapi Mbak Yuku pikirane yo ngono mau. Apa didarani nang anak, apa didarani aku, apa diwehno aku. Sampo ana. Kandhane siji mbok siji anak. Yes, mbokku yo sabar. Di dingklek yo diwehno dingklek. Pakku iki ketok ra dingklek ngger ngene iki dingklek ngono ki. Pakku dolan rene ape njunguk iki enek. Wah aku duwe pikiran, aku digawekno dingklek sama. Tuku kayu, ngono ki dhuwit kanggone anake, kadang yo kanggone las, kadang yo kanggone war, pokoke ngono ki dikeki, pakku ngene dikeki. Gak dikeki njaluk, pakku njaluk. Dienggo tuku kayu 500. Kayu ngene-ngene iki pedal-pedalan ya. Yo, dikeki ngono ki. Digawe dingklek gek meja aku dikirimi 4 rakit ya. Ngene iki sak 2 rakit. Maksudnya 2 rakit kowe tak dol coke tak nggo mangan. Ngono ki wis nganggo dingklek aku suwen karo mbayan. Mara tuku kan kei omah lengger. Jenenge wong tuwek ora duwe ra iso kei apa-apa kan. Iya. Dadi pikirane wong tuwaku ki duwe napa dikeki. Kok gak diculno ngono gak. Nek duwe tanah ya di wong ndek kae omah kuwi lho, omah sing sing elek kuwi mesuk mben omah kuwi lho pek gawa nenen aku muni ngono sampe ndek kae muni ngono nggih. Aku tapi ora ndek pikiran ngono kuwi. Oh gak. Sok ben gawa ya nduk omah kuwi tak wehno kowe. Makku, pakku menono. Saking anak-anake do ning kene iki wis
ibarate diewangi-wangi pakku ngono. Lah wala ya digawekno omah sing ngarep kuwi sing tak bangun kuwi, digawekno kuwi. Terus selas ya diewangi-wangi gawe omah, dingewangi apa iso duwe, Joko duwe. Rak sing las wala war kuwi diwangi-wangi mergawe ya wis diwangi lah, wis ibarate dimodali. Terus anak-anake sitok-sitok iki kangno kuwi sing ora entuk apa-apa. Untuk apa yang ngger ndekne didelok nang kono maratuwane iki cukup ya wis. Tapi wong tuaku ya sok nek tanah iki payu ya dolen sapa sing gelem norok muni ngono Pakku. Sing gelem norok sok ben didol menawa. Nek kae muni ngono. Ya le, sik ah. Ngono ya wis ngger ngantek saiki aku ya ora maksud iki ya ora mikir nek kuwi kudu aku entuk gak wis ger. Wis entuk karep ora entuk karep. Aku wis dadi wong iki kok gak tau Dek. Ndang aku ora duwe ra iso mangan. Aku wis direka-rekakno maratuwaku nang kene aku wis seneng kok. Maratuwaku aja sugih aku ndak dikeki tanah sakmene mbane iki. Tanah kuwi iso dadi jentrek-jentrek dadi telu. Omah iki iso dadi telu ya. Iso dadi telu kan. Sampeyan anakku telu kene Pak singget ngono. Lah dadak man wanah kuwi ambek IP-ku dipuwetno pas kene. Puas. Waduh omahku tek mepet. Alah. Wis sing jenenge dulure lanang Pak Arifin ya wis Pak dikeki sakmono ya wis pancen rezekine sakmono. Ya ora apa-apa, wong kene iki ya ora apa-apa. Jadi Gusti Allah ngijabahi tak idek omah ping 3 tak gejog tak celuk. Apa nek ngarani? Leluhur mistis. Leluhur mistis tak celuk. Puje pajepu sempro bolong buntu walu. Lemah iki melu aku, lemah wong melok aku. Katut. Apa nek ngarani ya iya. Engko ben diparani wong Jawa. Lah iya kok ben dilapurno. Oh alah lele. Bekakas sing ora kok mbok pikir. Sing penting ki nyambut gawe. Sekirane orang rugekno kowe, nek masalah danyang lelembut iki urusan iki nek awake dhewe iki mbento ora ngerti barang ngono-ngono ki ora bakal ganggu tenan kok. Aku ora sombong, ora ngarah diganggu. Apa? Wah aku ditabrak truk ora mati jajal saiki ndang tabrakno truk ngono le. Alah, wong Jawa lho nggih tanggaku. Ora sombong. Ora usah diwarai Dik. Sing kuasa Gusti Allah wis roh. Ode iki mbok omongan mbek aku ngono. Sing ora-ora. Kok sing teko demit, sing teko leluhur sing nyekel aku. Lah iya. Lah engko nek wong sak kalau ceput tak ngongkon muni ngono kabeh apa cekel kabeh ngono. Leluhur iki bangsa apa? Bangsa lelembut, bangsa dedemit wis kono. Wis ndang golek urip dhewe. Barang putih padha nyingkreh, barang abang padha nyimpang. Ora ngurusi kowe, aku ora ngurusi kowe, aku ora ngurusi kowe. Butuhku nyambut gawe. Ngono nek aku dadi wong iki. Sing penting siji. Ya, urusanku. Wong bangsa lelembut kuwi bento nggih, ora usah. Jejel wong bento kuwi ora wedi apa-apa. Bento ngono. Ora usah ngurus-ngurusi ngono kuwi. Ngono. Nek memang urusan ya urusono. Apa kowe ngurusi demit, apa ngurusi jim, urusono. Wong ngomong ngene kok kleru. Ha iya demit endi sing ape nggugat. Kok komet aku ngrasakno. Aku kok iso gumun aku. Kok iso gumun apa ngono kok kleru. Keluargaku kok sithik kok kleru. Wong sing lah aku ki lagi ramen. Lah Nduk, kowe kok dodolem laris. Ngono ki mek kondi Nduk, kok Gunung Kawi apa gunung endi apa Uyah Manyar. Ngono iki biasa guyon kuwi. Guyon iki biasa. Wah mek pesugihan kowe. Lah mau ora mek pesugihan apa mek kemelaratan. Oh, otak iki lho ora dienggo mikir. Aku nek matan kok gregeten aku. Apa lho nggih konten lho. Kok digedhek-gedhekno ngono lho nggih. Nulung wong ngono ki ya kleru kowe tak kandhani. Nulung kandhek iki pondok ngono ki tulung ya kleru kowe tak kandhani. Men
menjelekkan nama. Lah wong iki nulung bocah kuwi ngantek nandi ora roh ngono kleru dipuarani. Lah yo kabeh-kabeh diparani, kabeh-kabeh diparani. Engko aku ngomongin ku diparani wong Jawa. Arep mbok parani arep ya. Wong Jawa. Parani ora urusanem. Ora muni piye-piye, muni ngono ki ya lumrah jenenge wong. Gawe jargon ki anakku. Super. Jargon seperti itu wonge berarti seneng. Ndek iso ndelok kontene, berarti iso Lah kuwi mak Soimah lo tak celuke gelem muring-muring kena royalti. Manuhara Soimah los. Ayu Lek Dames iku malah menjatuhkan mak Soimah. Ije Ayu Lek Dames jare. Mak Soimah lho dilalah ya alhamdulillah kepethuk mak Soimah. Dilalah ya kepethuk Manuhara. Mau ora kenal Manuhara, aku iso dadi kenal Manuhara. Mok trimo nang TV. Diceluk ngono iki nggono iki kontene mak rame terusan. Terus dikepoin. Kok urip kok men digawe susah ya wong urip iki. Apa sithik kok apa sithik kleru ya wong urip iki. Lah iya, tak laporno. Kena undang UUT nomor iya bandam piro ping laporno. Aku ngono. Kok apa-apa kok lapor. Asal melapor ya ora nganggo donya. Nganggo donya le nek laporan iki, nek masalah urusan polisi iki ora eneng wong nganggur ketekur kur lapor. Lah meneh dawaane wong lapor kok mbok warai lapor. Ora usah nantang-nantang. Anakku yo pamane ya jargon seperti itu ki berarti ki tau ndelok seneng. Ndelok ngono ki ndelok seneng. Berarti pamane. Tapi ki yo ndek kae yo ora tau roh kok. Aku yo gawe ku lho nang kono piring sendang ngono topo nang sendang ngono piring mbah golek wangsit 4 nomor 5 nomor nang kono piring nunggu sendang-sendang ngono ku yo golek demit-demit niku dideloki demit niku dadi ungkrah sing ungkrah demit yo kowe asline kok ora piye-piye diungkrah lah piye maune tenang terus diungkrah wong sing ora anu ngono wis butahe apa ki ora sah digoleki ngono. Jenenge ungkrah demit yo kontenem kuwi malah mumet tau rasane. Alah. Berak-berok ae cangkeme. Yo iki diparani wong Jawa lho. Sing ungkrah demit kuwi lho, sing nggih konten demit. Sopo jenenge? Alah, ra roh kuwi jenenge. Agak saya jadi. Ra roh diparani ape dilapurno. Sopo? Ya kuwi sing ungkrah demit penggaweane iki kontene. Sing lapor. Kuwi le ya sing sapa wong Jawa kuwi le. Enek leluhure sing nyekel demit cepu jare. Lah ya leluhure enek sing nyekel piring kok komet ta. Wong salus piring ya roh ae kok pinter men. Lah sing ungkrah demit iki malah ndekne kok wong ngene iki mau ora demit. Aku kok melok ndelok kontene kok melok seplemet aku. Kudu tak sauri ae cangkemmu. Kok sing ora ngono. Terok ngene lho. Apa leh mistis apa ngono nek ngarani iki? Demit ngono lho, super. Mistis ngono ki lho. Anakku ki muni ngono, kleru jare terus ndekne nggawa kanca sing nyekel leluhur demit cepu ndekne ngono. Engko diparani nek engko. Warani gak apa-apa, Pak. Yo, warani gak apa-apa yo. Ora apa-apa. Ayo, kowe engko rek dipuarani aku Lek Dames muni ngono dipuarani ke piye? Wis karepem piye? Heeh. Karepem piye? Karepe pe dilaporno. Laporno urusan apa? Urusan demit. Lah demite ketokno. Nah. Demite ketokno rupane piye? Abang apa ijo? Kok komet aku. Kok komet aku ndasku. Kok sing ora. Ya. Ora wong percaya. Datangi ta Le, rasa berok-berok ya cangkeme. Ayo, datangi Le, cah pinter. Cah bagus tanya lah anakku ta. Anakku bagus pinter, sampeyan dadi wong agung ya Le ya. Wis, ayo nantangi.
Sampeyan gede dadi wong ageng. Tukang apa? Sarapan. Hah? Biasa. Sarapan Kentucky, Pak. Anak babi sirah goro-goro, Pak. Babi sirah. Wes, diam. Heeh, pinter ya, Dek ya, Le ya. Heeh. Wis, guys, ngono ae, guys. Iki siap-siap engko nek menawa diparani demit bau reksa. Pak, kucingnya keluar. Iya.